Sama Mas. Dia, Bu. Lah iki wonge, Mas. Wus. Apa sih? Kok malah nyikut ki lho? Aku ki digoleki Bang Mekar. Lho lah terus napa? Iki wedi, Mak. Lang aku, Mak. Gimana? Wedi apa? Suraku telat to, Mak. Lah terus nek awakmu ngumpet, angsurane lunas dhewe ngono. Nggih, Bu. Soale kula nggih mengingatke soal angsurane. Lah, tak kira ki awakmu ki ndek masalah gede to, Makdi. Dodolanku to minggu iki sepi, Mak. Lah nek ngono ki ya ngomong karo petugase, dijelaske. Lah petugase sopane koyo ngene kok wedi ki lho. Misal wonten kendala bisa dikomunikasikan. Saya bantu cari solusinya. Maaf nggih, Pak. Aku panik kok, Pak. Makdi, nek ana kewajiban ki ora usah ngumpet, ngomong sing jujur. Ora malah ngilang, nglungani. Apa kuwi? Betul, Bu. Semoga usahane Ibu semakin lancar, laris manis. Amin. Muga-muga dodolanku payu kabeh yo, Pak. Nah, ngono. Usaha sing semangat. Masalah liyane dibarke siji-siji, Makdi.